Golek tenaga kok yo angel temen yo lah. Kok nang ngene, Bos? Lah iya lah wong nang kene nang lokasi lahan kowe. Lah piye sih? Yo ana gawean-gawean ora, Bos? Lah kayane kowe dadane nyetil, storyne healing, karaoke. Kaya gelem nang sawah kok ngene iki. Lah yo gelem to, Bos. Rumangsamu aku ketok setil ketok keren kok kene iki kira gunjapane jerone ya komplah-komplah ra gabelkan kok. Oh, jerone bosok. Ya kok ngono kuwi lho, Bos. Padha koncoku kae lho bosok cangkeme. Ya nek gelem yo kerja kono. Mah beneran aku. Gelem aku, Bos iki, Bos. Ayo ono kok gejegrek wae ya. Lah kok ya dengaran temen kayak bocah gelem kerja nang sawah ya. Tapi malah beneran ah. Mending aku balik tak tau. Buas kok kerja. Aduh. Aku kira tau ngrumat-ngrumat. Wit-witan kok cuma nang ngrumat lombok kok ngene piye iki? Maksudnya kan kepiye iki, bocah? Hah? Tinggal turu wae wong cewek ora ono kok. Sepenting ora bayaran. Hah? Opo iki? Alah. Lah bocah nadi le. Jare nyambut gawe lo kok malah ora ono. Oh, lah jebule nang kene kowe to. Tak uyuwi ora kowe. Mungkin kerja kok malah turu ah.